Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukurillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Innal Innal hamdalillahi nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina mahyadillahu fala mudhillalah wa man yudlilhu fala hadiyalah asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah

Inna gauntal alimul haqin amma waqfi. Amit-amit pasang taliman tabih, Mugi, Tinebihno saking siku dendaning yuang kawaso, Mugi cinaketnoing kanugrahaning gusting kanghamurubo kawaso. Konju dumateng sang para Alim. para ulama para kyai dalasan para guru ingkang rainten dalutan sasemanding kaliyan wahyu ilahi kitab suci minangka panuntun keblating panembah para kantun konjuk dumateng sangyanipun para manggalaning praja Orang Satria di negara adalah para pengembang-pengembang yang berusia yang satu-satunya yang mempunyai kemampuan untuk memperbaiki kawasan ini. Dan kemudian, orang-orang yang mempunyai kemampuan yang mempunyai kemampuan baik, kemampuan baik, sekalian, Ibu Kartina. ingkang dahat kaw lo betosi. Sumarambah kunjuk demateng sangyo para lenggah, kakung sumawono putri injisadoyo, baro yo agung ingkang satu hambet ing berebuti daramu. Ongkos pindah sumonggo, kita atur akan tangkap asto, ngunjukaken pujo puji syukur dumateng arsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring dumateng dal kula dalasan panjenan sami pinten-pinten barokah so nikmat kawilujengan ingkang saehingga wonten ngeri kelanggan siang punika kula panjenan sami taksih kepareng kempal manunggal nyawiiji kangge hangestreni anggenipun bapa Sarejoantoro sekalian Ibu Kartina hangga dayu ujug. ugi salam. Mugi katuru junjungan kita Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing pangajab Mugi kula dalasan panjenengan sami pikantuk syafaatipun ngantos dumugining samangki, Wontening Yaumil Qiyamah. Amin Allahumma amin. Sagunging para lenggah ingkang zat kinabeben. Sadèripun kula matur mugi keparenga ambeda agunging samudra pangaksami dumateng jasad kawula. Wontene sak dapur kula sampun kemawon wonten ngadeg wonten ngarsa panjenengan sami. Mboten ngirangi subo trapsila punapa dene suba suta. Injeng mriki kula hanamung minangka sulih sarira. Kula ingkang piniji tinuding saking panjenenganipun Bapak Sarjoantoro sakalian Ibu. Ingkang kepareng Nak yenaken punapa ingkang dados hajat ujug-ujugipun ing dinten punika Sagunging para lenggah kakung swamono putri ingkang dahat hormati wontene ubarampe lumadok sing pahargyan ing dinten punika ingkang mengku irai Ngingoni putu mengaten Mbah Nje. Mugi lumodo sing pahargyan. Ngingoni putu ing samangke lumampah kanthi rahayu, wilujeng kalis ing sampekala pikantuk ridanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Sagunging para lenggah ingkang zat kinormatan nga adicara ingkang salahjengipun injih punika Dahatsung keman ingkang samangke badhe dipun pangarsani putra pembajeng dening panjangnipun Bapak Sar juga Ibu Kartinah ggi keluarga Boporah Yaana langgeng sucipto sekalian Ibu Rukyati ingkang samangke kapure handarekaken putra wayah ingkang saper lusungkemampanga Dumateng panjanipun Roma Ibu Pramila dumateng panjanipun prana Wiraswara Mas Untung keparego hamba baru ketawang Ibu Pertiwi Semoga Untuk panggaya maneng gusting kang hamur bokawa soyonggir Amung piulengku maram ya repal alemi pati terjewati sampun paripurna adicara sungkeman nungging para putra wayah saking panjenenganipun Bapak Sarjoantoro dalasan Ibu Kartinih ingkang kala wau ingkang dipun parwakani putra pembajeng saking panjenenganipun Bapak Sarjoantoro sekalen Ibu Kartinih nun inggih keluarga Bapak Rayono Langgeng Sucipto dalasan Ibu Rukiyati Ingkang sampun hamba bar putra Wahiyah. Pondene putra ingkang angka sepindah. Ibu Sulyase. Punika panjenenganipun Ibu Rahyanawati. Ingkang sampun Ambar putra nun Ibu Sulyase. Engkang ginarawa panjani pun bawa-baikku, engkang sampun wawayah, nuninje, genduk yumna, nje. Wan putra ingkang ngongkok alih, saking panjani pun bawa-bawa rakyono langgeng sucipto kaliasan ibu rupiati nuninje, roko mas rubianto. Wontene ingkang angka 3 nun inggih anak Mas Genduk Rupiyani. Wontene putra ingkang angka 2 saking panjenipun bobo Sarejo Antoro Ibu Kartinah. Nun inggih panjenipun Bapak Rahyono Harjo sekalian Ibu Sumarsih. Ingkang sampun pikantuk nugrahaning Yuwang Agung. pinaringan putra sekawan cacai, ingkang angka setunggal Muhammad Dharaja ingkang sampun jinatu krama kalian Rara Ayu Egaratnasari ingkang sampun hamba bar putra nun inggih Genduk Amirah salajengipun putra ingkang angka kalih saking panjenenganipun Bapak Rahyono Arajja dalasan Ibu Sumares nun anak emas Duh Askar. Ingkang angka tiga anak Mas Mansur Triko Raharjo. Wandene ingkang angka 2 anak Mas Satria Wantoro. Salajengipun putra ingkang angka tiga saking panjenenganipun Bapak Sarjo Wantoro dalasan Ibu Kartini. Nah Panjani Ibu Rakyonawati, ingkang sampun kinaru, Panjani pun bobo sayuti, Wondini angani Bebrayan panjani pun, Ibu Rakyonawati punika sampun hamba baraputra tetiku, Engkang ongkos tinggal, Injibun iku, Rokomba iu-iu niasari, ingkang patutan punika Ibu Rahyanowati kalian bobo Kusiyanto. Wondene Ibu Yuniasari sampun hamba putra. Nun anak masena Sena. Punika putra Ibu saking Ibu Yuniasari Dalasan Raka Mas Arif Budiman Jatmiko. wan dening kang angka kalih putra saking panjenenganipun Ibu Rahyanawati dalasan Ibu Sayuti punika anak Mas Abdurrahman salajengipun putra ingkang angka 3 ingkang penasma anak Mas Rital Febrianti sampun paripurna adicara sungkeman Mugyo. Adi coro kulau pikanto ridhani pun Allah subhanahu wa ta'ala Satemahanamai Hambabara sukomulyo suko Basuki Rahayu ingkang sami tinampi Rahayu ingkang sami pinangki Amin Ya Rabbal Alamin Ingkang salajengi minangka Minongko ular-ular Punopo itu mandu ing sesaji Kau losun panjani pun bobo haji rifai Pang amadaara Sabdo paring gedungo mugi-mugi adicaro ing Rika lenggan siang benika pikantu oridai pun Allah manggih suko basuki Rahayu ingkang samiti nampi Rahayu ingkang Sami pinanggi ingkang salaji pun wekdal sopanggenan kalau su nggak akanhumateng panjanipun Bobo Haji rifai. ahirm salam. Billahi taufik wal Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.